Napa? Mukae kesasar. Kesasar mate apa iku mang? Lah iya. Cukengeng jaman. Nggih, hebat jaman kula tutanetra. Ning ngatane seneng pagelaran wayang. Gak ngontok wayang ning ngrungokno wayang ya namanya. Nggih. Dadi iso ngrasakno senajan kok mek ngrungokno tok. Wis pokoke seneng mati ra. Iya, sing penting sehat dak seneng mari. Sehat, sabar. Nggih. Yang penting sabar itu saja ada yang berani hati macam-macam di gadang lorok kayak ngono. Lagu nopo dak sinawan? Lagu ini dipisah nih mas. Dipisah nih. Tapi sekotane reteng mas. Oh reteng. Zaman kuno. Oh iya. Jadi kayak no. Reteng ini tang reteng nih kan lagi ya. Eh, sinawan. Reteng ini tang reteng nih kan. Kene ayang nang nang nang. Tapi kelakon ae ngriting nang niku ya. Iya. Kok gak ketok ngriting nang nang ya. Ya ora riting dadal. Cepote yo apa yang jenenge. Riting dadal. Tidak ada yang tidak ada, jadi tabuan. Si, ada apa yang mau? Menang jalan rawa wini ada maling tanduk layuni menang balak orang tahu mulih kok kailin anak bujuni. Si, lanak apa yang mau? Lanak apa? Gajet dong, lanak apa yang mau? Kok lanak belanak, gak tahu mulih. Oh, belanak. Suara sampean kok gak cedok sih dakwan? Eh rusak. Eh rusak suara ini. Tanda nono. Kali karena kinderon. Saya kedua, saya kedua, saya kedua. Apa mang saya kedua? Yang pertama sama. Iya ya, tadi yang pertama. Kaya gula, kaya kopi, nandur sawu pojok kaya tuh, kaya itu lah kaya iki, bojo loro pojok abote. Abote itu mergobobote tayo apa? Ya, tersenang. Oh, mergobote tersenang ini, bukan berat badan ya. Bojo pira gak war? Loro, pinang di belah dua. Oh, pinang di belah dua, ya. Adik paling pasang barang Riko itu, ah, kemenyek Riko itu, ah. Kelintipan. Lagi apa ini, Mang? Dipisahne. Dipisahne. Iku ijen, ya? Tak. Kare wong loro, tak tangan wong loro, Mas. Enak ya dipangan wong loro itu, Bu. Enak. Iya. Kare sapa kira-kira? Sampai ning Vita. Oh, sampai ning Vita. Riko kok mesti nyanyi karo bojoku gak mari koyo tak wan. Mana aman bener ambek ning Wati. Oh, wis bener karo Wati saya karo ning Bita. Aku mari langgang iku. Apa? Mari langgang iki lho, Mas. Langgang iku apa langgang iku? Langgang, Mas. Langgang aja ngono mingkem langgam ngono aja. Aja langgang. Tak kok boros ya. Riko kok ngono jare iku aku. Nggih. Lagune ya apa lagune iku? Tutupi kau bangun. Dipisahkan itu nang lo. Ya apa? Iya, ya apa lagu ini? Tangan sisi nang udah sisi ini. Renu cek saja lo nengati. Apa panjen apa tentu ini? Rika nek nyanyi menikmati abe merem merem lo dari kare. Masih kamu ini ambek macam.
aku iseng ngeri kan, ayo menikmati sampe perem-perem nih kaya gue bapak kamu ngono ya nanti ini kan udah enak yang aku iseng ngeri kan, gak ngakel lah, nanti tau ngomong ini gak ngakel lah nih kaya gue gak lah iya lah, apa nih mangkel lah, apa nih mangkel nyata nih yang ngono kok lo gak ada yang iya nih terus no gimana, balik-balik nih, kaya panjangnya sak nodok ayo ini hei, ini kok dice kok ngomong bujoko ah, Riko Renu ciksa doleng hati opo panjen pas pergantu isi terus? Sanyum moto aweh tondo iya angin bui gak cetok apa, cuman gak cetok sanyum moto aweh tondo iya, ini gimana? Angin bui kalau mau kumang angin buri loh dari angin buri loh mas angin buri loh mas angin buri loh mas ya lah dikarap dipisake ya dipisake dipisake dijake gitu loh karap langgeng budaya enak sih ngawali kira-kira ya apa mrene mang? Ya aku sak nyambut gawe nah. Nyambut gawe apa iki kok?
Cuma kalau tak jalan, udah diselahkan ya. Iya. Ya, nyambut kain gandang. Nah, iya nih bapak yang gandang kan. Iya. Ya, nyambut kain mulai batu ya, Kak Isa. Kak Isa, siapa sih ngongkon dong? Siapa sih coya? Pernah sih ngamain hidungmu. Ya, Kak Isa, neng tak malah. Ini gak ketak, tapi mulai batu, gue ya opong. Kok ini ngongkon? Nah, iya. Ini tak sama lagi, misalnya kau jauhan. Ya. Matur nuwun. Nggih. Majangan ing tanggal 26. Nggih. Dungakno dalange. Tak dungakno laris dalange. Amin. Kabeh tanggapane ada rezekine. Amin. Ya sing gawe samur kono dunyane. Amin. Ojo lali muji pangerane. Amin. Pun tak dungakno apa wabah sing dugawe penggemar ku wabah. Tak dukane seger waras panjang terus maneh akhir rezekine lancar nyambut gawene. Para wong kanthi guru swara iki kabeh nek ndonga luar biasa. Wis tak ya tak ngurus lakon ya. Lakon panyuwunan iki ya. Ngurus lakon nek ana kurangi sambungane langsung pindah nang goning wilayah Cermin Gresik nang goning desa Petiting Wayangan Ngawang tanggal 14 nang goning desa Petiken Mriyorejo Gresik ya Wayangan Ngawang tanggal 23 nang goning desa Gajah deket Lamongan menurut wilayah kini maneh nanggungin pelatah bajangan bungging Mojokerto cut dalem aji bapakmu Bagong tak utus nanggungin negara Ngamarta ngampil usoko telu kanggo srana sunate anakku gesut yo putuku gesut lo gaman itu tekan kengenak kalimo sodo marin terus song-song tunggul nogong tumbak poro welak wis tekan kini bapak kok gak enok muli lah ya bapak nang bilo maje ong barang cing dibutuhno tekan kini kok bapak gak enok muli lho sik nak iko onok satur ladak sembodok pridak-pridak rekidang milak dan monggo pinarak wonten pendopo kurang pampis siren gus
ganjaran me pinanggiyo pengke ganjaran me pinanggiyo pengke guru wonten satra ladak sembodo sampean iki sinten Gus kula mboten nate pinanggih kaliyan sampean lurah senang aku mendang-mendang kebaratan tanpa papan tanpa panggonan pepasang tetanduran cukul tanpa ditandurmu tanpa disiram aku Bambang Kuncoro Dewo Kresna dados sampean iki Bambang Kuncoro Dewo tanpa papang tanpa panggonan cetane sampean iki lelaku lelono ubenging jagat rawuh wonten pendopo warang tami sireng sik aku tak takon ujarin kondo orang senar orang bagong orang bagong orang senar sebab bagong dumadi soko ayang-ayangan senar yang pendopo kurang rame sirek orang senar bagong kok gak ono neng di bagong ingin iku kulo keken tengah dari ngamarto nuruti karpin putu kulo besut kepingin sunat lah besut niki sana stita lumrah sana stita sawantah pramilo boten-boten yang sakit nunat putu kulo besut lah kulo nanti sasimitane jawoto besut sakit dipun sunat ne dipun sanding pusoko negari ngamanto cata tigo tumbak korowalan song-song tunggul nogo kalian kalimo soto lah gaman tigo niku pun nanggenteng meriki sekanti cerono goib mantu kulo bagong dereng enten mantu lho dadi bagong nek negara ngamarta nggih deh gaman telung perkara sampun teng kelampi jireng ini ya wis mak aku muatirno keselamatane bagong dikongkon menyang ngamarta kok gak ono bali ngrasa iku siji gawe loro gawe gaman negara ngamarta ojo suwe-suwe manggon kon kelampi jireng undak-undak bebayani itu merapain para Pandawa cangkingnya menyang negara ngaman itu nyatakno bagong gak balik nang kelak misir ono kejadian apa bener negara ngaman itu yes. Besok ayo nyangke gaman negara ngamarta tata teluna ojo suwe-suwe gaman negara ngamarta papan kene nggih nak nggih hei ayo derekno Bambang Kuncoro Dewo nggih nak nggih Sumnya
wong utang ngemuros so. Pantai Bambang Kuncoro Dewo kabiraken sumakayang dusun ingkang dipun pinta tumuju dhateng negari Ngamarta nyatakaken Bagong boten wonten langsung dhateng tampi sireng. Pantai Bambang Kuncoro Dewo Semar kaliyan dusun dipun ibaratakan tiyang ingkang dereng kathah abad. Yang itu dereng gunawah wonten Bantowo sak konjotan prapto wonten najangin alun-alun negari Ngamarta pinanggih jalak Pandhawa Sri Narendra Bathara Kresna. Durawati Bedoro Kresno bocah bagus seliramu sopo aku Bambang Kuncoro Dewo teko ono negoro Ngamarta mupadi Bagong jauhi Kiai Senar Bagong menyang negoro Ngamarta ngampil pusaka cacah telu nganti dina kalunggal iki durung ono balik menyang Pawisir dadek no sedihi rambu rambu sirang Bagong nanti Bagong luput tak kunjoro onong goning pak kunjaran negoro Ngamarta kuwalono Bagong dono soko pak kunjaran cek keturutan nuruti karping anak sing kepingin sunat Bagong tetep nompo bidono soko ratun goro wati bidono kisah minongko dalam pendok tak royok rosok, tak rebut pangi Bagong tandingono Kresna. Awas awas ya iso Kresna menang musuh Bambang Kuncoro Dewo mudun enggak
Bodong Gebrak Tresno Nek kepingin negara ngemata tentrem pendo ayem Bagok walana soko paku jalan Nek gak kemuali Bagok soko paku jalan tentrem Pak Heru sak negara ngemata Bambang Kuntoro Dewo wani ngirang-ngirang no dalam penduk Kresno tak sifat damang toko sirno dini Bekara Kresno iki jalanin papimu Bambang Kuntoro Dewo wong adalah gak gelem wali Bagong kowe kalau sebagong saka paku gara-gara empat gaman cokro rumeng sang aku mati dari gaman cokro manjek manjek balik balik tak balik berlain lo bangun ya tanganing Bathara Kresna ning galok tilase wujute gedhe nek ngono Bambang Kuntoro Dewo gak tumomo sapa ngadepi gaman toko sapa sejatine Bambang Kuntoro Dewo jajal tak golek aning tak sawange ana nggone kaca paesan sejatine Bambang Kuntoro Dewo sapa iya Mendel Ratu Dorawati Bathara Kresna ningali wujude kaca paesan sinten sejatosipun Bambang Kuntoro Dewo lan menapa pengapesane Bambang Kuntoro Dewo ing riku jelas terang prawaca wonten wujudane jujur gagasane Kresna nek ngono Bambang Kuntoro Dewo iku pengepasane musuh besut tak golek aneh besut besut tulung ana wong kaya aku besut ono pinggiring alun-alun tak yo Kakang Semar karo besut Kakang Semar besut tulungan aku Doro kulo Kresna
Kakang Semar besut nggih ben nggih ndoro tulung anakku nyuwun tulung sing kados pundi Bambang Kuntoro Dewa nggeru saking negara Nanarta gamuk mungsuhing sing bisa nyenengno Bambang Kuntoro Dewa kedawa besut besut nyenengno Bambang Kuntoro Dewa ya apa mati. Ya cok gelem lah kowe iku mang ngewangi awakmu goleki bapakmu Bagong kok. Nggih Den wong kula mriki goleki bapak Bagong direwangi bapakku Cara Dewa. Nek bapak Bagong pun kepanggih nggih mboten napa-napa. Bapakku Bagong mlebu pakunjaran. Lho salah bapak Bagong napa lho Den? Kok dilebokno pakunjaran? Wani karo Ratu Ndorowati Betara Kresna. Ya apa makdhe bapak mlebu buwi makdhe. Ya kono nek dalu turu bapakmu wong Juna kok aku majo musuh Kuntoro Dewa. Bapak sampeyan julaten. Enggen kula sanggup mapak Bambang Kuntoro Dewa. Kakekoto jajal Bagong dongo saka pakunjaran. Ya sampeyan dawuh, Bapak Kresna. Riko di bumi aku bilang awakmu ya lucu nanti lucu wes saiki penjalukmu tak turuti Bagong tak turno soko pakun dari negara Ngamarta Kuntoro Dewa bapaken ya apa makdi ya maju wongkon kadung sanggup adek bisa gak bisa nyenang Kuntoro Dewa senar sakwar gatak kundoro ya apa makdi ayo. Eh kai kau ini macam ni, dibuih kafe orang terus ni kok. Ngon ngadun sanggup yos. Ya kok ana babagan, ya apa carane maju yo gawe patine Kuntoro Dewa belani ati ku Pak. Maju wae aja ditanang perang. Kuntoro Dewa prakesen jalu sepuro ambungen dengkule rangkulen Kuntoro Dewa nggih madhe tak edokno dawuhmu madhe. Pateng kemrusuk
Boyo Bang Anggur kok Bambang Kuntoro Dewo Rinangkul dene besok dikun ambung dengkule dene besok danguning dangu ngerodok wel-welan raganing Bambang Kuntoro Dewo ilang wujuding Bambang Kuntoro Dewo wujud bokor. Bambang Kuntoro Dewo nang bisu makde Bambang Kuntoro Dewo tak rangkul tak sembah dengkule suwene suwe ilang wujud bokor wujud kendogo iki makde gak ngene kok ngane-ngane yo kendogo bokore kok digoyo kok apa mong sing nek dadal bukaan isine bokor iku apa nek iki mang dadenane Bambang Kuntoro Dewo Dewo tak buka emang lu ada isi ini emang isi apa? Isi ketokan daging isi apa? Ketok daging daging apa? Ngelih pucuk ini, pucuk-pucuk ini kayak itu bian lah ketokannya daging siapa? Bisa lain lalang nolok loh, wis nakon iki nak ya nak wis wujudnya apik ini wis sun nakon iki ya lakon sing ini nak jawab apa mulak nakon soalnya gini aku yuk gak aruh pak lho wah, biar surat-surat tali ini dari gori gue kalah, mau gori gue mau ah tapi anakmu besok ke sunat. Itu dia apa? Putumu pun daru. Gak enak nak petani sang yang tunggal. Bapak sakyat. Ya. Lomba sayang tunggal Pong wilajeng sekaring jagat bak punolanggeng Usman Daragung Semar nggih Bapak aja kaget sejatine Bambang Kuntoro Dewo iku men kuntur utawa daging ketokane putuku besut kang tak sunat gak ono kang wenang nyunat gak ono kang bisa nyunat besut kejaba sang yang tunggal ketokane daging pendemen ono prataran klambi sireng jalari klambi sireng subur makmur gemari pak ojinawi dadi sing nyunat kutu kula besut sampean iya rikala gamane gulung amangka tata telu manggon ana klambi sireng daya-daya aku kang nyunat putuku besut matur nuwun bapak sanyang
ulun dari makayangan semar besut muka besut dadi putra kang migunani itu merapin nusa bangsa besut. Putuku bener setakon sunat sing sok sunat bapak sang yang tunggal ketok ane daging pintu dipendem onok pelataran pamis sireng jalani pamis sireng murah sandang lapangan kemari tahto cinawi ayo podo santi wayang loro botunya wayang mati ngawak rezeki jaya jaya wijayanti nirsam bikolo rahayu selang milaminyo iya sampun kudu diwanci wanjine puniki dalu punika kandha lampah besut sunat amane negari tentreng para kawula jawata ngandhapaken ratune raja brana dawah kota dusun Banarasri kecamatan Ngoro kabupaten Mojokerto